ana lintang cahayu aku ngenteni marang meko engang koso son takon war tani reki janji-janji ku eleng Sumadatra sing tias ingsun nimas ingsun merah sapa sineksenan bumi langit tangi sing tias nganteni padang rembulan
kumpulane wong nom-nom Jan. Ngendi? Yalah, iki mbok moket maning kene wae lah. Jan. Lah ning kono ra entuk vitamin ke Mas, Mas. Sajake iki rada mempeng cara manuk ngono rada bocor. Ya mulake aku pengen rene wae iki bokak menek. Ya Jan. Ganteng-ganteng ya Mas. Yuh. Sik milio sing ndi? Pripun Bu? Mriki Bu. Iyalah. Dibeto mantuk asal mboten Bu? Asal. Atik kaya apa wae beto mantuk. Iyalah nggo oleh ibuku ki lho Mas. Lilis ning ora apa-apa nek sliramu milih siji tak go mulih tenan ono ora apa-apa mumpung ya ki mau Pak Naib ya bar kok kene. Nang iki enek sing wani durung ya Mas ya? Taren ono. Empun Mas. Alah wong gondungkluk ngono kok jarene. Jan. Isen Mas. Daripada nuding ngono mbok kowe wae. Ayo. Mugian tuk la
spesiku double. Double piye? Karo momong anak. Iki nang kene nemu anak barang iki Jan. Sing ndi? Iki lah yo. Jan, ayune nek kaya aku. Sajae iki ya wis pengen. Pengen Mas? Tak sawang-sawangi ya wis pengen. Durung enek sing bijak Mas. Oh iki opo? Mas, iki meneng-meneng enek wong dodol TV nang kene iki Jan. Kok ya ono promosi TV? Tirik-tirik TV-ne oke banget ki lho. Iki wong kreatif ya ngene iki. Heeh. Dadi engko penyanyine mulai digawani TV siji-siji. Yo. Mugian to. Suwen Kang Mas. Songgo melati rinunjing. Cek, wilujeng jalu nggih Bu. Kalih Pake. Wilujeng mirsani Citra Nada saking Mancaran Karangkamutan. Bagamung kombo jumbo. Iki pasanganku mawa kuning rambutku yang badannya kan gangsal Bu. J.
bagiane engko. Iki pasanganku Sepi sampun ngataraken langgam Melati Rinunjing. Apa satyane kelakon ampun kaget, saiki penyanyi saya udah ngapusi kabeh, Pak. Rambutnya mau rambut jaran templekke, Pak. Neng raya iki sing marake payu ki ya iki, Mas. Mula kuwi coba kowe jeki kok ngene. Rasa cengking. Krembyakno ora kaya rambut jaran. Yalah kok ya. Lah kok kuwi bapake sing ning kono dong grombol. Kaya ngocok arisan ki, Mas. Ngocok arisan tenan. Napa ngocok arisan tenan, Pak? Ra. Wah, nek kene pria, Mas. Hei. Pria ini resik-resik, Mas. Lire piye? Gelasnya wis do kosong. Tenan to. Kandhane wong. Jan nek blusukan ya ketek mburi ngene iki. Oh, tenan Mas, kosong tenan. Mula kuwi. Mas, mau dacok, Mas. Joki, Mas. Mas nang mburi mbok ya pengertian dikeki jok. Iyalah. Heeh.
Nopi. Dalam. Matur sembah nuwun. Uga kaparenggah ingkang prayogi. Kunjuk dumateng panjenenganipun para pepundhen, para lenggah, para tamu Bapak Ibu sekalian. Kawula minangka cundhakaning saking Bagaswara Elektron sampun hanami sasmita saking Kadang Pambeyara. Murih kasebadan sedya kala sakadang ngrekanca Bagaswara Elektron kalau siget sawetawis. Biasane sing ngendange ngeronge mempeng. Ya Mas. Wis kabotan mbeta kendang kalih gedhi-gedhi. Wong agung ing ngeksi. Suara suling kumandang suarane. Supati entol entol senenge banget ora bisa kungkol ngono ya ngono. Bahan seno karo sing pepare. Anjir. Rasa syukur ki ya pancen ya kudu Mas. Disyukuri. Kaya awake dhewe iki. Lah iya. Bengok-bengok ngene iki ya disyukuri Mas wong mantuk ya entuk sangu. Ora urung kaya awake dhewe sowan nang ngene Pak Anjir. Pati Sugito. Kelaksanan. Kepati aman kita antain lah dikironge. Ayo. Anjir nyun pangapunten nggih Bapak nggih rada kesel ya apa ya Mas. Saiki sliramu oper. Iya. Pinapsu tapa Rasule Kok telu ngamuk ya Mas ora ngoman-ngomani ya. Ulang-ulangane telu ya ora apa-apa.
Ayo Mas panjenengan Serah tutup. tertib. Amma matur suwun niki. Barandang winulat Rada ngalor-ngalor kono kae. lemet lemet putumyang putri Hamandi madu mangsa pipes toban jrenang grando ho.
prokan cono hopa apem lan serapi
Kondo arum jayane angamu wajanda kembang bener kalau sekar melati berkas kaya pinulas pinta korek kajono lembene angamu lan lemah loro asmara Kondo aro jayane angamu wajanda kembang bener kalau sekar melati berkas kaya pinulas pinta korek kajono lembene angamu lan lemah loro asmara rojak nanas pantes wadai kelas rojak nangka rojak poros Anjasmara harimami Mas Wira kula pun kakang Pak